sing duwe omah nesu. Kira-kira lagi 5 menit kahanan sepi merga bocah-bocah garap soal sing lagi wae tak domake. Dumadakan Sela sing lungguh mburi dhewe ngadeg. Banjur jangkah alon-alon. Lucia sing lungguh ngarepe setengah bengok. Bu guru, Sela bu, Sela kesurupan. Tenang, kabeh tenang, ucapku. Nalar pikirku emoh kalah karo bangsane demit. Oh, iki to bocah sing dadi rembugan ning ruang guru mau. Jam olahraga Sela wis kesurupan. Gage-gage aku menyat nyedaki Sela. Sela njangkah alon-alon. Obahing tangane kaya wong nari. Kahanan kelas dadi opyak dulu patrape Sela sing aneh-aneh. Bocah-bocah wis ora fokus nggarap tugas sing tak wenehake. Nalika tak toko jangkae Sela dengengek nyawang aku. Sirahe mantuk, lambene mesem. Nanging panyawange mripat katon kothong. Apa demite aruh-aruh aku? Rumangsa diaruh-aruhi demit, aku banjur takon. Kowe arep menyang endi? Pitakonku alus karo bales eseme. Tanganku ngrangkul pundake Sela. Aku arep mulih. Wangsulane nungkak kromo. Mulih ning endi? Ayo tak terkake. Kandaku. Sela tak rangkul. Aku kuwatir yen demite nglungani ragane Sela, bocahe banjur tiba sak enggon-enggon. Yen sirahe Sela natap meja utawa tegel bisa mbebayani. Mula jroning kahanan kaya ngene, aku ora bakal negakake Sela. Bocah-bocah, Bu Guru njaluk tulung ya. Ayo ndonga, kabeh ndonga garap ulangane mandeg sik. Perintahku. Bocah-bocah padha ndonga sak bisa-bisane. Dene aku uga ndonga miturut caraku. Dongaku tak bisikake ning kupinge Sela. Dongaku tak bolan-baleni, Sela njangkah terus. Tekan ngarep papan tulis dheweke mandeg. Banyu bening wiwit nelesi pipiku. Dongaku ora bakal tak lereni yen demit mau durung lunga. Kok ora penak hawane? Hawane ora penak, panas. Panguwuhe Sela. Bocah-bocah wadon katut melu nangis. Aku sumelang murid-murid wadon kaperbawan dening Sela. Sebab aku tau maca yen ana bocah kesurupan bisa nulari liyane. Sela tak kanteni, mbok menawa arep mlaku maneh. Upama Sela ambruk, aku mesti katut ambruk. Sela mandeg lan meneng ora obah. Apa demite wis lunga? Sel, kowe ngerti aku? Iki Bu Indah. Kandaku. Sela mantuk. Iki mertandani yen demite wis metu. Mripate nyawang lawang cet ijo. Niku Bu, niku enten tiang rambute dawa rewo-rewo, kaya mboten sisiran. Mripate galak, tiange ngadeg teng ngajeng lawang. Oh ya? Aku ora weruh sapa-sapa, kejaba wit kates sing wohe pating grandul ing sak ngarepe kelas iki. Niku Bu, tiange ngawe-awe kula mawon, ngajak kesah. Sakala aku merintah murid-murid maneh. Ayo, tulung ndonga terus cah, kanthi kusuk. Ning ngarep papan tulis, Sela ngadeg rada sautara. Muga-muga Sela ora ambruk.
Nalika bocah-bocah gebremeng baleni dongane, Sela lemes banjur ambruk. Awakku katut tiba, nanging Sela tetep tak jaga supaya sirahe ora mbentus tegel. Aku karo Sela nglusu ning jrambah. Sela meneng. Tak rangkul, tak elus-elus kaya karo anakku dhewe yen lagi lara. Piye Sel? Apa wong rambut rewu-rewu iku isih ngadeg ning ngarep lawang? Sela gedhek. Yakin wis ngalih. Sela gedhek maneh. Ayo bali ning kursimu. Gilo, awake dhewe nglusu ning ngarep kelas. Ayo, Nduk. Sela manut. Aku lan dheweke krengkang-krengkang tangi. Kanca kancane marani, gandeng Sela dijak lungguh ning kursine. Kowe aja ngalamun, Sel. Nek pikiranmu kotong, gampang dileboni lelembut lho. Tina ngandani Sela. Si dikandani mung meneng wae. Lagi wae kahanan kelas anteng, Sela mak tekluk lemes. Banjur bruk ambruk ning kursine. Kelas umyek maneh. Tulung, mejane digeser sik ben nggo turu Sela, rasah nyang UKS. Ujarku marang bocah-bocah. Yen Sela tak gawa menyang UKS, sing gotong mesti padha krenggosan. Sebab kejaba jarake adoh, uga kudu ndadak ngliwati trap-trapan. Mongko awake Sela lumayan rada lemu. Ayo, ndonga maneh cah. Sela semaput. Tina njupuk minyak kayu putih banjur dioser-oserake irunge Sela. Sela ora reaksi babar pisan. Kaya-kaya dheweke lagi turu angkler. Ambegane tumata. Tak togake dhisik. Kira-kira 20 menit candhake, Sela melek biar. Sirahe mengo ngiwa nengen. Mumet kowe. Wetengku lara. Mah kuwi, manganmu mesti ora tertib. Sela meneng wae. Apa demite ngajak kowe lunga meneh, Sel? Sela mantuk. Ucape ora basa. Wong wadon rambut dawa rewo-rewo mau teko maneh. Aku dijak ning omahe. Omahe ning mburi kelas 7C. Maune aku emoh dijak, nanging dheweke ngerih-ngerih aku. Wonge ngomong ngene, kowe kudu ngerti omahku Sela, tak tudohi omahku, mengko waspadakno. Kanthi rada kepeksa karo semu wedi, aku digeret Sela menyang sakmburine kelas 7C. Ngliwati kulon kelas 7C, kulon toilet, terus tekan mburi. Ing sakmburine kelas 7C, pancen panggonan buang uwuh. Mligine ning ngisor wit pelem golek. Tekan kono Sela sadar, pikirane pulih kaya sakawit. Dheweke bisa cerita kedadean sing mau esuk dialami. Kene iki omahku, deloken. Saben dina eneng wae sing buang sampah terus diobong. Aku ora entuk papan dunungku kanggo buang uwuh. Ceritane Sela niru ucape lelembut rambut rewo-rewo. Bar kuwi kowe yo terus dicolake Sel. Maulana nyelo takon. Aku dikon maem jane, ning aku ora gelem. Rumangsaku aku lagi poso. Dheweke ora meksa, banjur pesen sadurunge aku bali. Pesen apa, Sel? Pitakone Arifin. Pesen ngene, omahku aja nggo tempat sampah. Omongno gurumu, Nduk, nek isih nggo tempat sampah, aku tetep ganggu sapa wae. Aku meneng ora wani nyawang, merga mripate galak, mlorok terus kaya wong nesu. Sakwise iku aku diterake tekan lawang kelas. Aku karo bocah-bocah lega ngerteni karepe demit mau. Lega uga merga Sela wis eling.
Saiki kowe maem sik, Sel. Tuku jajan yang kantin kono. Tina, tulung Sela dikancani, ucapku. Ulangan kepeksa tak batalake. Jadwale ulangan tak susun maneh kanggo minggu ngarep. Muga-muga ora ana maneh muridku sing kesurupan. Cutha.